Ini iki nasib. Bolone padha tahun baruan ning kutha, ini iki ning desa malah dikongkon traktor karo mae. Wes. Piye ngene nasib. Wes. Duwe pacar siji. Pacar tapi yo malah tinggal lunga ini iki aku. Wes nasib. Utang yo ngene iki to. Ora nglakor, macul, tandur. Waduh, bah, abot men iki. Ngapa ora muni iki? Ngene ya. Ya Allah. Gas iki mau ya urung tak benakne iki mau pantes ora muni. Abot Bismillahirrahmanirrahim.